tonton karo sing gender. Ngono lho. Penonton ngono. Oh, lah. Nah, ngono. Wis to, penting awake dhewe dadi seniman iki penting sikile kaya jahe. Sehat. Sehat. Iki ndoke loro pisan enggak. Ya ora mungkin. Mosok ndok semene. Ora lho. Kok iso iki termasuk unik lho. Unik napa? Lah sampean sing duwe terus digawakne Elisa iki lho ya. Lah mosok gen kula pretel. Apa pasangan kowe golek sadayane ditokne. Kaya lim-liman ae. Aku. Mano rada didokke kene. Lha iki lumpuh kene kono suwe-suwe kok nentes tenanan. Ya ora masalah to. Ha, jumeneng, Mbak. Monggo. Dikandani. Gandeng. Jan masak. Piye? Alah. Kok malah gantung to uncek iki anak kowe. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Niki ajeng mbelehke coro. Coro kok dibelehke. Dan jeplak kok ya. Kok iso coro, paling ora cempe lah. Mbek. Nyandeng bisa dadi tombo. Aku bayangke kamu coro mabur itu loh. Anu carane apa? Coro mabur ki apa? Ya coro yang lagi mabur. Engko terus mencok nang kono ngono lho. Piye rasane mencok ning kono piye? Ya urung tahu kok, Pak. Lho tawokno, golek penak kabar-kabar ngono lho. Milih dari coro apa sabun? Sabun apa coro? Ning kamar mandi tuh mesti ono coro atau sabun Piye? Apa dadi coro sabunan? Pilih ndi? Penak dadi sabun no. Lah kok ya penak sabun. penake apa? Umpamane kok kon adus. Terus Ya adus wah lagi arep copot kae wis ngerti. keto. Kuwi sabun. Sabun. Meneng ning kene kono. Nggih. Oh, sabune wis dibuka porong. Kok buntele? Lek ora dibuka buntele ya bosokno masaku. Wae. Kan iso nginceng to, Pak. Nginceng kok ndi? Lah engko cilik kae kan enek bolongan cilik ngono kae. Oh, Sabun sabun. sabune kae. Sabun yo sok bolong bareng lho. Ya kadang bolong kadang ora. Tergantung. Sabun bunter ya lho, modele kaya donat ya lho. Kan enek to kae. Uncek iki ngasakne rono lho kowe iki. Iso tekan kono. Lah, podangkune nggih. Nggih. Ya. Esok awan ning omah wis ora kersa. Ya ora. Luyuran aku lek sing sayang. Yo. Yo. Oh,